gerak ora siap gerak Ora cumpul loro meneh kuwi. Ya Allah. Ayo ya Allah. Ora anu sikile iki ora Aja tiba. priye manut. Ya Pripun Allah. sampean niku saderenge nglajengaken mriksani video saklajengipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video saklajengipun. Kagem kemanfaatan video menika ampun kesupen like, komen, share lan subscribe supados channel niki waget berkembang lan bermanfaat. Mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat bagas kasarasan rahayu sagung dumadi. Ini saya kenapa Bu? Watuk mohon kalah lambung sakit. Batuk sama sakit lambung. Baheno. Karena ketapean nih, karena ketapean. Ayo. Ayo. Kolesterolnya tinggi ya. Jalan-jalan ayo, Dek. Aduh ya Allah. Aduh ya Allah. Nah, mek dilus-lus ki yo jane ora mencet. Meskipun ora lupa bayar. Ndol lupa. Ayo Allah, punika ono apane?
Tah. Ngopo ana apaan iki? Bapak kesel yang iki kok. Alun. Ayo nek ngene jeng ngelus-elus kok. Alun tenan alun. Kolesterol iki lho, kolesterol e. Ya Allah. Ora mlayu kok mlayu. Masih kira tak apa ora ses. Ora drupak kok. Ora saiki rada. Aku sih kira sik bandung masuk. Ora ya Allah. Anu drupak. Masih ora. Ora betah tenan ora betah. Jadi parah kok ora iki parah iki. Ah. Namaste. Ya Allah. Sudah udah betah. Aku pengen. Wis piye anu siap gerak ora siap gerak. Ora mulai loro meneh kembali. Ya Allah. Ayo ya Allah. Ora anu sikile iki ora Aja dibantu. priye manut. Ya Pripun Allah. sampean niku pripusane nyun pejat. Nyun pejat iki manut tak pejeti to. Nek mau ngeten-ngeten iki mesti lus-lus ngene. Ora mejat nek ngeten iki mejat. Nah, ngeten iki mejat ngeten iki. Ora mang balik komeng. Ora mang sampe nangis karo nangis tak kan bayar. Ya Allah. Aduh. Oh jadi berasa. Ya Allah. Aduh. Awak keluar kabeh. Ya Allah. Ora. Ya Allah. Nih, tumenya nih kumat lagi udah 5 bulan bersama saya nih ya. Tumenya sakit lagi. Ya Allah. Nah, dilongi sih levelnya dilongi aja wangi banget.
pasengan lorong. Bukan saya sih. Penyatingnya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullah. La ilaha illallah. Aduh. Lagi, aduh ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa bantu-bantu? Ramah jengkrut ke kok manut. Oke barang. Apa tingkatan mana ini? Emang jadi kamu tingkatan itu nah kita naik. Jangan. Pun. Dalam sapu. Alon. Nek ngene-ngene iki Ya orang kan. ngene iki jenenge ora mejet, ngelus-elus. Nek mejet yo manut to wis kok wegah lara. Wis kemringkat ngene kok. Ya, jadi ngoten mawon. Sesekak kemarin. Lagi sesek. Apa tadi diinget kok kula kamu banter-banter ngenet. Sesek kok. Kurang copot nggih. Ben mayar lem kula.
Ya tak ada kesukaan pesetan. Ora timbak. Pripun? Apa timbak memang. Alah, niki sampean sing lara. Nah, tuwit nah iki. Iya sing bahkan mriki niki digeser mriki niki. Urate, ora kena protes. Manut. Sesek lek turut. Ya Allah. Lah niki ndupak-ndupak nawas sampean kok ah. Malu mana medeni sing mesti malah ndupak-ndupak ae. Ora dadi mek-mek wae iki. Wes ah. Ora tenan sih. Lah kena protes karo mbae iki. Anak muni loro. Ha niki kudu dilenturke sampean ora mangel. Anak muni loro mati mek-mek. Ha niki pengen anune isih peredaran darah urung lancar. Otote saya beku. Ada meneng wae iki loro. Salah sinten? Kula saya sanggup niku. Foto. Pak ganti nek potok. Bentar, Adik di sini mama bentar, Adik. Awakmu niku kebanyakan makan bergizi. Kebanyakan makan bergizi nek awakmu. Ini ada mangan bergizi loh. Awam ke segala makan panganan gue. Mbak sapi, mbak pitik, endok. Ini anak suatu penak atau kolesterol ya apa yang aku melakukan. Ya Allah. Pak awak yang protes nang. Dukake. Kaose dukake. Wah, itu protes itu dinaikkan ini. Kita berdiri. Salah yang susu akeh wong duwe, wong wedok-wedok duwe kabeh. Nah, itu bilang. Aku nak mau laki tak loh.
Boleh batuk ngendi Pak, sing boleh batuk lho. Nur susu, rumah. Nur susu. Miring. Paham lagi? Iki ngopo to? Ayo. Apa kudune ngaten iki kok, Dur? Nang bae kamu kok mending yo. Betah bae. Ora. Aku mau dikota-kota ke keluar pelajar udah dikota-kota ke. Belum mana kok. Ini tekan untuk aja. Coba pengen main kok. Nang mantan opo mantan. Ane kan nek kena piset urat. Ora piset biasa nek ming di urut-urut ngene iki percuma. Nek piset urat. Rumah. Kosek. Pun. Aku nganu kok kosak-kosek. Niki. Wah, ngelwakon iki. Alah, iki. Kok iki tak ngisor iki taruh ngedon ke sithik aku padha. Wah. Ketok apaan lho, Mas? Ora mang diwangi, ora mang diwangi. Ora mang diwangi. Ora mang diwangi, anu kok. Ada iki. Ya Allah. Nek kebak. Wis ngerti. Bukan hati. Oh, itu pengen mari mboten, pengen mari kok ndoro wekah kemek. Ya Allah, Iki kok ribut ae sama iki. mau dipadani wena ngerti syuting. Ane iki metandake Ya Allah. sedulur kanca-kanca niki lho nek sing di penyakit kan kolesterol, ini kolesterol. Tumite lara, batuk. Ketapen. Dipejeti protes terus. Kalau pengen ngelus-ngelus ke ora ono mesti. Iki lho semua. Kolesterol tinggi. Nah. Sama kan teko manut, kan kok ora mau. Aku kan kalau sana nyun pecen nih. Kok protes mah bengak-bengok. Karena pengen dimek. Pripun niku? Penyakitnya ben ilang kok ndur. Bekas dimek. Ya Allah, loro kabeh. Batuk dhuwur susu. Nek batuk dhuwur susu.
Sing perut Rasa gitu. ning mek susu. Ya amit-amit niate penyembuhan ra niat mak susu. Kok lek ngono kuwi aku ora tanggung jawab. Ora aku tak hindari nek ngono kuwi. Dengan kok pripun iki? Lek ngono sampe detik kene. Niki lho nek nggo warung niki lho. Nek alun-alun mau alun. Ora betah. Alun-alun. Timbang kram, alun-alun. Niki dicolake ra dipenet. Ya Allah. Bakal lek tak ngene kok. Iki lho, iki lho. Aduh. Nih guys. Kan yo pesen ambruk tangi. Memang ambruk tangi. Aku tuh mari ora betah, karepe yo pejet. Nang guyoke yo. Dane yo pejet. Ngasih ambruk tangi. Engko terole akeh kok rawehne. Terus niki lho. Aja iki jebole nganti bengkok sampean. Nek bojoku lek kan bengkong jempol sejati ya bengkong lho. Masih bengkong apa niki? Ya Allah, apa yang Niki lho kolesterol niki. Oh, ngerti. Ya Allah. Rambutnya. Nah, itu dikucur. Jangan ya Allah, mana kerap-kerap dipencet ya, aku jangan. Malah sening, uangnya pijet. Lorok apa malah sening. Pak sehat.